mati oleh pamanku. Sumpah prajurit, yen ulun jebabah nganti depan rumah ora bakal rampung ing puteran mulo kanthi kuwi. Aja mung tiba pangucapku. Kowe aku sing bakal tuwe patien. Wala. Apa? Kecoprayaan mereka. Yo, mati cepot. Hei, aku. Aja segala aja. Ini ora. Wah. Rene. Masa ini? Iya. Ora di. Woi, malah tak dulu. Aku goso. Aku tak malah kakok lo. Aku bakal malah. Malah aku. Suarane sapa kira le? Sapa? Lurah. Yo. Kowe iki. Nek goblok. Goblok. Hei. Goblok. Hei, nek untung piye? Wih, ikene mupang golek mie kok malah. Kowe yo. Tak suarane aku yuk. Tak tetap. Iki golekne tugasku. Lah, arane kowe. Iki ana bagane dhewe. Mripate. Mundur. Malah kakok koyo. Hei! Nek guri. Aku. Iya. Gak ono. Ngomong tumo. Memang kiri ngomong kok ono. Yo kene ora. Blok bisa koyo. Yo. Aku bakal malah. Malah apa? Aduh. Piye? Aja takoni ah. Yo aja kabak kalasen ah. Lha kuwi aku ape malah mbok takoni ra tak apa. Wis ning guriku kok malah kok. Takoni. Ora. Takoni sikut bisa malah.
babi. Biasa bener babi, Mas. Emang itu kayak gitu sopo. Aku nyirak nopi. Musuh sama ini. Pas sama ini. Yo wes, tak lawan iki. Yo. Ya aku. Ayo. Musuh iki lho. Hah? Apa lo? Pistol Haji Jaya kali Jayan. Ya. Iki Haji Jaya kali Jayan malah kicau-kicau mania. Was! Terus tak kono pisan malah. Itu ibarat soapan. Lah kono. Apa? Malah kicau-kicau mania terus. Kan wis ngomong. Yo. Tak pistole. Aku mati. Hei! Urung! Hah? Iku ora muni jol ya aku mati. Lah piye? Urung, kowe iki nak muni jol ya aku mati ngono. Dor, terus aku mati. Oh, pistol iki nak kebunuhan. Wong pantarane. Kamu ijen, podo ijen. Ayo. Terus ke, perang lawan aku ya. Kaki kramono kaya kistang kowe. Lungguh kaya ulo, angrong kaya singo barong paribasane. Yen trimo ngadepi kowe lan sawadya balamu. Aku ora bakalon janjap paring palagan. Ojo sumbar oleh pengarepan. Yo kene ora. Ayo, maju bantu legane ati. Tak dedeng kowe. Aku cukup kuno kan didayan. Sawan, sawan. Kowe sing maju. Aja dadi tanda kalau bangsa aku. Yen kau pengen kowe urip. Yakso.
nganti ora selak batenmu wengeno wong-wong saka pejajaran yen pancen kowe yaksa sing sekti mandraguna bebasan tinanam dadi loro wenden ayo brakno dadan Woi. Ayo jajal tabrak. Koi. Musuhe ndi koyo kowe. Wong aku sing ning kono ya ora roh musuh. Musuhe ndi? Musuhe saka kono, Mang. Saka kono Brukuto. Brukuto gua antre sampur.Ilo kopi.
Pak.